monggo Mbak Niken tindak mriki kula ngatur Mbak Niken Mbak Niken monggo nyanyi Mbak Niken Niken Salintri karena ini disponsori oleh Gareng Penyet Gareng Penyet ono gareng penyet awake salirane cilik ya Gareng Penyet wong kowe iki cincine apa yo sasismu kena bocah kok iso ngadeg kok dingklangan Sing kene lempeh lono. apa oh gring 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 ta gring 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 ora apa Yo. kok koyo ora manuk to kowe iki Wis sikilku ki lara banget lho wong gring gringe iki salah lha kok sikil mbok jiret benang bareng oh canom gaul lho ya iya jiret benang sesuk nganggo rantai sepeda motor lho ya sesuk ngge ruji aja sebelum dalangnya aja Pak Dalang namine sinten asik tepang coba dhisik sapa iki dhisik sapa sik jenengan sih yo Pak Dalang namine sinten nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama Pak Dalang asli pundi asli kula saking Kendal sampun pindah saben Surakarta lagi iki aku lagi kru nembang kok ngrapel nembange ngrapel gaji pegawai negeri ora pelan nembang ya rapelan bro ya baik bro saya dukung bro ning apik lho pasoke ya ta anu tibone padha tibone pas Pak Degareng saking Semarang piantune ganteng ahli sembahyang amin ya Allah nanging siji Pak Gareng Semarang kabeh wong wedok kok mesti disayang aku ibu ya kan sayang kepada perempuan ya. Itu kan baik melindungi dan merawat serta menyayangi ora gua aja golek mungsul lho bojoku nonton lho streaming lho iki ora aku ngandane karo Bu Gareng nek Mas Gareng itu senengane menyayangi secara lahir batin lho lha aku golek mungsul aku menyayangi lahir batin iki tegese tresno karo wedok liya lah iya apa ora oh lah iya wong iya kok nek ora ki ya wis rasa bengong kan dalam ya sabar ya nduk wong kan wong darurat iya wong iya to jarno wae ku lak mati dhewe mati disumet rumasamu teplok apa piye ora apa-apa dalangnya dalang baru kita harus menghormati lah iso rasa dijak omong gitu ya ora ngurmati ora dijak omong piye mesake no yo mesakene Mas Bayu kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu tidak bisa duduk di singgasana iya jangan sampai duduknya di singgasini iya nembango opo Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan iya apa iki tak macane ora tak saut iki tak macane sing bener iki tak wacane ya wacane request wis engko ndak kobong aku request Mbak Niken Tresna Waranggono utawi Capi Gunung dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula Murdi Mbak Murdi ya kae nggih Mbah Dalang senior nggih dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah tepuk tangan untuk Mbak Niken Salintri nah Mbak Niken pelaturi milih antara Tresna Waranggoyo. Kok alah Mas ndak usah ngomong Mas. Ndak usah ngomong. Ora iki jane iki Tresna Warang Ngonyo. Ora kok sik iki dalang ngomong bakul akik itu. Kok iso bakul akik? Suarane kaya bakul akik sing pasar malam ya lho. Iya. Tresna Warang
kok kamu di Sunlight. Warang gono dibawani ya. Iya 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 iya. Nggih, nika wonten tindipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Ah, niki sing alus rumiyin. Sing halus rumiyin. Nggih, pami pun paringi caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Pareng Nggih, pareng pareng monggo. nggih. Niki manut ae nggih. Niki penontonnya manut nggih. Bayu nggih. Nggih. Mbak, Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. monggo Mbak Niken, caping gunung dipun bawani upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jenggleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jegleng kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas aku takon yang sarake kanca. Ngoten lho, kula kapan melih nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku ngono to. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Ah, ngono jenenge profesional. Nah, profesional. Monggo Mbak Niken Salindri. Saben bengi Monggo, Mas Gareng. Yuk. Ayo. Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten anu ndak kerasa. Weh, Ndak kerasa. Baru Karena kulit Walid sudah layu. ngene lho Mbak Niken. Kulitnya. Gak terasa karena sudah tua. ini baru sekali baru minum dua kali nanti terasa. Pemanasan. Iya. Oke oke. Yen mamajang mengangkat Siapa, Mas? janar Aja suwi-suwi lereng. Kentekan bahan barang. Weh, Sik to Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet enggak ngerti to? Ora. Aku berabak abang, awakku panas kabeh ini emang gak krasa iki. ora Eh? kowe dalang kok ameng-ameng nyawa. Ah iya. Kowe dalang kok wedi apa? Lah, Mas, dalang wajah abang kabeh. Ah iya. Es, Terus mangar-mangar ya panas ae. Heeh. panas ngesor dhuwur Mbak Nika. Wis ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesorke arang-arang lho panas ya. Tegese sikil nek nggih mlaku-mlaku ki. Ya apa ngono dari sini recep. Apa pun ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas. Kuning. Balik nih Mas. Ulang nggih Mas. Ulang Oke. nggih. Oh edan. Tapi ya wajah. Kene wong kok kadung ngeden kok dibaleni. Ora ku sik gerok kok iso nular to iki. Kuning. Out. Mumbul sing dhuwur. Out. Wah, yang luar biasa. Ya kalau mesti diimbui ngono kuwi. Yakin krasa. Lah ambune lho. Eh? Ambune. Rodok rono. Ambune pripun to, Dik? Anu lengur batek gimana gitu. Anu, mohon maaf. Sik Piye, piye? sik tak protes. Sing salah ki dudu ambune. Itu dah. Irungmu wong ngerti mabuk kok sedot. Ayo. Namanya pernapasan itu pasti ada keluar ada menghirupnya. Nanti kalau enggak bernapas ya mati no. Lah lebih baik
bernapas bau daripada nggak bernapas mati. Iya toh. Iya. Alah kayak ndang mari to Mas. Lek omong ki ndak ambekan dhisik. Lho, Mas kayak ndang mari to Mas. Ya Mas. Aku wis kentekan bahan iki lho Mas. Ora ngerti wong pucet to Mas. Aku wis kudu nguyu. Kok nek aku ngampol piye? Wah, aku ya lali cecek. Kowe ngerti petingane Dalang Sarwati. Napa? Leser. Tenan kuwi tukang. Pangestune jenengan pun mari kok Mas, alhamdulillah. Oh, mari opo? Ayo ngeprak lho. Suarane ora trik. Ya. Nggo Mbak Niken. Mas gareng sing dhuwur, kurang dhuwur Mas. Ora apa? Ayo Pak De, kita kerja. Semangat pagi. Ayo teko kene anjlok ning kene ayo. Nah. Tekan kene anjlok rene lho. Kowe ora ngerti kaya mencoloti jengkulku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Urung teko sirah ora apa-apa. Ya Mas Bayu. Ya toh, iya Mas Bayu mantuk-mantuk ngono. Sol. Tekan sirah. Bengi iki sono lelakon dalan dibacok dagelan ya kuwi. Loh, ora masalah. Ora masalah. Ora. Lah ayo. Ora monggo. Lho kok awake didu kok ora masalah iki. Kowe didu karo nikah. Ya wong ayu ku nek omong landhep kok Mas. Andep. Kula akeh sing ketaten. Anu ayo Mbak yo. Kan satu barang. Ayo Mbak yo. Iki lucu sih. Jalan kok kaya diesel suwe-suwe panas. Mbak Niken, Halo, sampean gak rumangsa tersinggung ini. kenapa Mas? Kok di enak-enak nih? Ana wis sampean bene. kok di enak-enak nih lho. Ana wis bene. Oh dhewe diem kok. Kamu kok Sampean iki ngono ki gak apa-apa. Mboten Dengan apa-apa. enak-enak iki gak apa-apa. Mboten apa-apa. Aku Kita mau- kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak ngenek-ngenek sampean. Mapan kok ini. Oh. Ora maksud iki tak melu mijeti Mas Bayu. Anu, share kali Mas Pian. Ya wis nek ora apa-apa ya wis. Wong niki pun kula anggap mbah kula piyambak wae nggih mboten Non? apa ya. Oh, glo ngakoni Wong aku kula anggap baik. mbah piyambak mboten. Baik iki apa-apa dimaklumi. Oh ya wis nek dianggep bae wis ndang di anu Mbak. Ayo. Luhure. Pacitan tung delak baleni mau aku ndak Kan sadar. ora kendange mandek malah apik lambemu yo. Tung drampok. Dah. Ngono ya. Ya. Heeh. Udah kendang diampok. Anu, mama dikepar ke iso gak? Iso. Iso. Ayo. Iso. Oh, sik to. Mbak Niken, Nggih. jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas turun delampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Oh. Wong pargo kok iso tekan silat iki gitu. Astagfirullah. Dite cengle. Oh. Ora usah disino. Dalang kok nggo kunci T barang. Yo Mbak Niken. Pargo Aja-aja nggih jenenge ngrusak tatanan. Lah kene lho, mau kowe iki jaluk. Aku ki maguyan. Guyon kok jaluk bayaran. Ayo, Yuk. sampe. Pacitan. Oh, jangan lupa cengelnya disiapkan. Ayo, Nduk. Iya.
mangsaku wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesam kaya ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau seharusnya? saya menari gitu, kamu juga menari. Oke. Aja mau ngene kaya sepadu keterangin tok. Iya, Apa? Iya, Aa. Kok Ora Mbak Niken. Iya. Jalan makanane telek. Iya. Panas. Nek iki arep nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas. Parian betul. Oh, parian. Harian, Mas. Apalagi mesti anu nggih. Ora gelem mempersingkat waktu. Nah, lah pripun? Iya. Satu Harian mawon, pariane loro bae, perwakilan. Ayo. Intan. Yo kabeh. Saka Ora rata iki. Nah niku mawon, Mbak dari sini mawon, monggo Mbak. Mbak, kowe ngundang aku, Mbak kok ngono udah Mbak. Mbah. Hah? Aku sudah rungan. Oh, Mbak to. Mbah. Mbah Dar. Ayo Mbak, ayo. monggo Mbak Dah. Iya, Le. Nggih nganggo suara tuwa, Mbak. Usuk reng. Apa? Usuk reng. Oh, usuk. Sajae prewangane teko iki. Lah krunguku mau ora usuk. Usluk reng. Budek. Terus usus reng. Usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Kayak setan. Mau ngerti kok meneng wae lebone atimu ge turu. kok setan. Tibane parian wong setan. Ora ngenyaten kenyataan. Liane do maca ayo sampean maca putih-putihnya apa yo. Bayar rambutnya ora dibayar kok bocah iki. Lah kan iso maca biasa bae maca gateng ngono ngedel suara pengedelan. Lah ora sampean kloneng-kloneng. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Iya. Hey. Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti ngelamar. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Dulu sing ngendak lho elek gampang dihapusi. Mas Gareng parian mboten? Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Nah. Panas udan panas aling-aling tapi Pripun? Ora dikendangi to. Ora tak kedepi tak kon leren. Ora apa-apa, leren aku. lek sing ngendang kan sik dulur karo aku to. Oh, Jadi iya. iki manute karo aku. Oh, Sing ngendang, sing rebab niku sih sedulur kalih Mbak Niken Salindri. Lho ki Lah, budar sini nggih tasik. Sedulur. ora ki wayang kulit yo KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur kuwi ora apa-apa wong jenenge rezeki wakil ya. Nggih. Sing guna iki sing enom ki ya sedulur. Ora. Ora kae sapa ya? Mosok mantanku ya? Ya. Sik tau Mbak Niken, aku tak takon. Napa, Mas? Mantan sing daerah saka ngendi lho? Ora uduk sing enong, Mas, burine sing kenong kan. Ah, ora sing enom, letiteno tekan omah diparut bojomu lho. Lanjut Mbak Niken. Natyan waton sa Ora sah di suarane Mbak Niken.
Mas Gareng. Bareng dalange gede aku ki sing nyimping ngantuk. Bisik aku. Awek, Dun. Kowe karo sing nyimping jan kaya cah kembar. Kok iso? Upin Ipin. Ah, Upin Ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Gareng. Dadi kaya mesin ketik. Angger tak ngepakni dedet-dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ora apa-apa tak terima-terima. ora masalah. Wong wetenge gede. Panter biru plat N1309CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar. Lah, fungsiku jane mung iki, Mas. Yen ngumumke bangsa ngene iki. Oh, tibae dewan pengumuman. Ya ora apa-apa wong nulungi kok. Nggih, nggih. Monggo, monggo Mbak Niken, jelaske. Minumane banyu bane Salanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken. Tak paseh-paseh ben kaya Mas Bayu mosok kleru tayapaken. Dipun kayopaken ingkang kepareng beksop nyanipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugareng saking Semarang, Jawa Tengah. Yuk. Komplit. Jos. di jaman
biyen tak openi ning saiki ana ngerti jarine wis manang katurutan sing digadang biyen mate janji ning saiki apa lali ning gunung cadangi saka yen mandang tak silih caping gunung Soker bisa nyamang gunung desa dadi raja Suwuk. Tini nerailang goe padha lara Bapak Ibu tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Wah, luar biasa. Dasare pyaine ayu, lencir kuning. Nah, suarane becik. Sing diarani ngabehi ya iki Nggih. klasik oke, modern oke. Nah, Garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Nggih, Luar Mas biasa. Ar, Nggih, nggih. tenagane disimpen sik, Mbak, mengke Inggih. melih. Nggih, katuran tenggaru miyin. Oh, Nggih, Mas. Simbak Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Mbak Niken, Mbak Niken. Mbak Niken monggo lenggah Mbak Niken. ingkang sekeca. Mbak Niken